Selamat malam Mas Komet, Mas Dodo. Selamat malam Sugeng Dalu Macange Mbak Limbu. Alhamdulillah. Luar biasa malam hari ini Nganjuk berkumpul bersatu. Leres. Luar biasa masyarakat Nganjuk tansah guyub rukun. Neng dalu iki rasane jiwa mudaku meronta-ronta. Udah lah iki. Sok-sok enek pasangan sing diantu-antu kalih masyarakat mriki. Cobi kula sing mirsani mriki kula ajeng tanglet. Kinten-kinten iki sae napa sae? Kok nak takok kok gak enak ta. Ya takon karo budal wong mati. Lah kudune piye? Cocok napa mboten? Kinten-kinten cocok napa mboten? Langsung sesuk budal ning gone kawah. Sing mbok omong iki molo apa? Nyapa? Kok moro pasangan sing serasi, dua sejoli saling memadu kasih. Lho kuwi sapa? Antara dalang kondang karo sinden kondang. Ya apa ora? Takutine cocok napa mboten? Kinten-kinten cocok napa mboten? To padha aku ngelingi bojoku biyen pethuk ya ngono. Nek sampeyan pethuk ning panggung, aku biyen mbek bojoku idon-idonan. Pasar. Lalu ning pasar wong jenenge bojoku ra ndok galak to, Mas. Bakul blonjo. Nah anu tumbas anune anu Dik, anu tumbas niki lho napa kluwihe? Pinten to, Mas? Niki lho 2.000. Mboten saged kurang to, Mbak? Dadi rong termasuk mesra wae. Mesra ra iki nglumpuk idu tok. Lah kowe ngomong kuwi aku ra setuju to. Lah nyapa nek ra setuju? Nek tanggoku kuwi ya dalang kondang ya luwaris ra depo dalang lokal-lokal. Sing wedok dalang daerahmu kuwi. Nggih. Anu sinden kondang ya tanggapane ora leren ben bengi. Kuwi anake loro lanang-lanang saiki dadi anak pang. Dadi ora kopen. Dadi anak pang piye to iki omonganmu kok ya kono kok iso dadi anak kono kuwi kono. Kono nek iki tetep aku setuju. Mulane ndang diteruske nek kaya ngene iki acarane lho Mas. Ya karepmu. Lho iso karepmu piye to kok iso. Hari jadi Nganjuk ke 1087. 1087. Ya. Nggih saderenge kula tak ngaturke ulo salam rumiyin Mas. Salam dulu menyapa masyarakat. Nggih Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa nembe niki ping kalih niki lho Mas. Nggih. Ning yang kedua ini yang luar biasa. Penonton full hadir semuanya. Sampai tadi sudah saya ukur. Nggih. Parkiran sampai 7 kilo mobil ndak ada putus-putusnya. Wah, parkiran mobil 7 kilo. 7 kilo. Ngantek aku kecekel parkir 50.000 entek aku. Neng mboten masalah. Ora masalah. Penting teng mriki niku suka parisuka bahagia. Alhamdulillah. Di hari jadi yang ke 1087 mudah-mudahan Nganjuk selalu bersatu. Amin. Mudah-mudahan Nganjuk selalu berjaya. Amin. Mudah-mudahan Nganjuk bisa sebagai pionir atau percontohan untuk kota-kota lain yang ada di Indonesia. Allahumma amin. Amin. Luar biasa. Niki cocok sesuai pesenane jenengan. Kados pundi Mas Dodo? Niki suasana ya alhamdulillah aman ora udan. Nggih. Perkara sampean pesen nggih. dagelan sing separuh menungso separuh wedhus.
Kok iso separo wedhus? Lah iki ngene aku kowe. lah kowe kok ora omong lho kancane wis nete-nete omong. Ora kene kan ya jaga diri sapa ngerti engko nganggo ngono. Bae ora nganggo kuwi kok saiki ora ya ora piye to? apa-apa. Mate sesuai dengan hari jadi Heeh. Kota Nganjuk Ya. yang ke berapa Mas tadi? 1087. Angkanya itu ada 1, 0, 8 dan 7. Kalau maknane padha ora karo aku. Oh, enggak sama ini. Oh. Karena yang 1 aku kan bahasa Indonesia. Oke. Satu-satunya kota ini yang tetap menjunjung tinggi budaya tradisional khususipun wayang. Kula dalu meniki enten wayang sak dagelane. Luar biasa. Tepuk tangan buat Nganjuk. Tepuk tangan buat Kota Luar Nganjuk. biasa. Luar biasa. Oke. Wih 1 Mas. Satu. Saiki 0. Nganjuk akan bersih dari sesuatu yang negatif, korupsi, kolusi, nepotisme. Luar Jauh. biasa. Tepuk tangan untuk Kota Nganjuk. Oh, no. Nggih. Kuwi 0, saiki 8 Mas. 8 itu kan angkanya nyambung, bersinergi antara pemerintahan dan juga masyarakatnya. Mudah-mudahan terjadi sambung sinergi yang baik untuk menuju Nganjuk yang lebih baik. Luar biasa. Terakhir Terakhir Pitu. 7 mempunyai tujuan satu yaitu membangun Nganjuk gemah ripah loh Cina. Jinawi amin. Allahumma Amin. Ugi niki nggih kepareng lenggah menika panjenengipun sinten Pak? Pak PJ Pak Bupati, menika Ketua DPRD rawuh nggih rawuh, Pak Nggih, Kajari rawuh, nggih. Pak Kapolres rawuh, Nggih. Pak Dandim rawuh. sembah nuwun. Salam taklim kula kunjuk dumateng sedaya kemawon. Alhamdulillah tinimbalan mriki. Nggih. Bombong manah kula lho Mas, suatu kebahagiaan. Yo, Alhamdulillah. Luar biasa, kehormatan juga bisa dihadirkan di sini. Nggih. Langsung bertemu dengan masyarakat Nganjuk. Nggih. Asli. Alhamdulillah. Iki yo paling gak awake dhewe ning kene ditimbali yo paling gak ndongakno sithik-sithik no Mas. Iya. Yo paling Donga ora sithik. kulak ya to. Donga ora kulak yo paling donga yo sing pantun kan yo kena. Parian lagi ngoten to Mas nggih. Contohnya piye Mas Dadi Dodo? enek isine Ah. ngono. Contohnya. Enek manuk menclok ning akasia. Kowe muni yo cakep Iya, kok iya. meneng Iku lho, ae jane piye lho. Iya, iya. Mosok pinter karo cah cilik-cilik. Cakep. Kurung sik aku sik ngono lho. Ana manuk menclok ning wit akasia. Cakep. Nah, ngono. Mugi-mugi Kota Nganjuk tansah jaya. Allahumma. Amin. Kowe yo cakep. Cakep. Oke. Mangan gethuk dicampur teri. Cakep. Masyarakat Nganjuk mugi kathah rezeki. Oh, ngono. Mbak Ambar gawe kaos. Opo? Cakep. Kaos. Mas Dalang Akbar mugi tambah jos. Amin. Amin. Ganti kue Mas, pantun Mas. sing Pantun. penak. Ya, Aku wis ganti Mas telu. Komet. Heeh. Oh, aku urung enek padha pantun aku wis mantun kok. Loh, mantun apa kowe? Kayak ki mau ta? Iya. Ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Aduh. Gak muni cakep kok aduh piye ta kowe iki? Kok pantunmu? Kayak kowe melo. Pantunmu kok nganggo Indonesia barang lho kok. Ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Cakep. Kalau tidak ada ya ndak usah mandi. Duh. Iki jurusanmu piye to lek Iya iki? toh. Ora Parian ora mulih lho, ora nyambung. Kok mboten runtut ngoten sing penak lho Mas. Balenan apa? Balenan apa? Balene kalau ada Masa gak nyambung blas? orang nyambung blas karepe piye lho. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau Cakep. tidak ada, lah apa mandi? Duh. Yes, mandi ya apa ra mandi ya ora apa-apa ya ra. Terus Purwokantine kecekele ning ndi? Lah. Walah, kowe golek Purwakanti. Iya to. Oh. Wong jenenge pantun ki yo I yo gurine I ngono lho Mas. Oh iya. Purwokantine ki cetha. Ah. Mantuk-mantuk keleleken teri. Gitu. Sementing Purwakanti. Iya ya, mantuk-mantuk Keleleken teri. Cakep. Nganjuk semakin di hati. Amin. Ya. Ngono lho kok. Wah, lho Dadi tangane ki kaya pas lho. Aku seneng. Dadi pas Purwokantine. tetapi liring ngene ngantek kaya wit mauni. Saking wit mauni ngebleki cengelmu kuwi, saking bahagiane aku Mas ngono lho. Mula sing penting ki Purwakanti. Berarti nek masalah Purwokanti iso. Lah kene dolanan Purwakanti wis ana 16 tahun. Purwokanti kok 16 tahun dolanan ki apa ono lho kowe iki? Lho bakul lho, Pak. Contohnya. Jajal nek tak iki tak kae kata-kata kok dadar Purwokanti sing genah. Ya. Ya ta. Gedang
digeket bakdo madang. Lah kok pinter nak. Lah terus mau ngono pangananku to kuwi. Tina ting dong tak tina ting dong tina ting dong tak tina ting dong tina ting dong tak tina ting dong dang ding dong serut. Oh, Nek niki pas Mas, pas. Oke. Gedang ya digeket bakdo madang. Oke. Ngono. Cimat Barang siji sing di rumah. lala pinter enak. Purwokan. Tina ting dong tak tina ting dong tina ting dong tak tina ting dong dang ding dong cerut. Oh, jimat ya. Lah yo jimat Barang kok yo siji iso. sing di rumah. Lah nek keringet Keri-keri krasa anget. lah bocah kaya ngerti Purwokanthi iki lho. Lah Gamel itu. sapa sing pengen beli kuwe iki sa? Atas ketek-ketekan. Kok ketek-ketekan. Lah kono. Lah nek keringet Keri-keri krasa anget. apa ya ngono met? Kuwi wis paten. Yen Mas Akbar Pacare nikah. iya Kikuk piye to kok. bahagia tegese iki bahagia ngono lho Mas kok Ya wong tuwek ya mau ndongakno tok. nah dadi dua insan yang memadu kasih iki kudu didukung Nggih. Mas Komet itu ya istrinya Seniwati wi. Seniwati nggih. Alhamdulillah penyanyi juga, mara sepuh pesinden. sinden Nggih. Lah ning sing mara tuwa sepuh mara tuwa lanang kuwi. Maksudnya mara tuwa wis suwek ngono Mas. Dadi Iya. kok protes saya dadi. mara tuwa ki ya mara sepuh Lah ya. Kuwi wis ketuwek ngono lho Mas. ya mara tuwa lanang piye Sing lanang kuwi iki panjak kendang. oh Kula kabeh nganggo seni Mas. oh ngono Nggih. Keluarga seni kabeh. Keluarga seni lho. Seneng menyanyi. Omah ki kowe tak kapok omonganmu kok sok Putri. kowe iki omongane sing cethok dipirsani para pejabat para rawuh para petinggi lho kok Nggih. pimpinan kota kok sok piye sing apik ayo Lah nggih. piye kuwi Keluarga seni sangine betina nyanyi to. nyanyine piye Pados ngene iki wau nyun sewu nggih. Aku kan pamit. Ah. Papa berangkat ya aku kan ngono. weh Papa. Iya, oh terus? biasa keluarga romantis kok. Iya. Ngono ki bojoku ya nyanyi lho. nyanyi Nyanyi piye piye? Berangkatlah sayang, hati-hati di jalan. Cangon to we. swara penae Marai wong seni ya kaya ngono. wong seni nyanyi ya Ya, karepku ape ki- berangkat kerja nyanyi Dinyanyekne. Dinyanyekne. Izin tak jawab. Heeh. Ojo nyanyi to, Dik, isine-sine. Engko mantuk njaluk tak tebasne apa, Dik. Nah. Ngono ki ya nyanyi. nyanyi piye Aku tidak minta oleh emas, permata dan juga uang. Tangan mulut Pak. lambene lho kaya cindung bensin nih Nyanyi iki nek gak nganggo penekanan elek. oh ya lambene ora usah diongkak-ongkek ngono biasa Harus ya, ada cetha. penekanan. Penjiwaan. Penjiwaan kaya lagu saiki aja gelem kalah. lah nyapa lagu saiki Lah kuwi sing lagi viral kuwi piye kuwi? apa lah Kendange tok Mas, Kendange, Mas, kendange, Mas. Sing viral kan nyanyi. viral yang kita anu TikTok kuwi Seneng, TikTok. Yuk kita sambut satu-satunya penyanyi yang seperti Bajul. Ada saudara Bajul nyatek ndasmu ben viral ya dah. viral nek kaya Bajul iki sapa sing Siapa apa ngerti viral terus dudu Bajul? Iya. lho ora kuwi lek awake dek grup wong telu ki ora ngono pase Apa? lah nek Mas Akbar ki dalang mesti enek ditambahi Ki Akbar Shah Alam aku ya tau dalang Ki Dodok Widodo kowe ya kan ya tau tambahi Ki Rek Komet Kelamin pas to Ya ora apa-apa suluke gur. Seneng men aku. aku ora seneng aku mau anu bangga Baik, saudaraku semuanya yang sudah berkumpul. Ya. Bayu lek ndas tok to. tapuk tenan kowe iki Aku ora ngerti. iki para rawuh Sepuntene lho Pak Bupati gara-gara kula nggih macet. Mendas-mendas. Ngapunten lho nggih. Alah kowe iki kepedean. Nyapa ta, Kok Bro? gara-gara kowe macet lho jere sapa? Lah iki nek gak perkara pengen ngerti aku ya ora macet lho to. Oh, kowe Iya, iki ta. kok yo ngilo. Apa ta? Iki minangka niki lho. Oh Enek Mbak Niki kan enek Mas Akbar. Lah nggih niku. Lah tek kowe gara-gara kowe
pomo kok. Ayo nang siarno sing kaya ning orkes-orkes no Mas. Siarna ya. Ya. Langgar apa masjid? Lho ojo. Wih. Kuwi wong keseripahan, langgar apa masjid wong keseripahan. Tahu tanggaku saking gupuwe lho. Piye? Bareng nyarno wong kepaten lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kudune rak innalillahi. Mau kepaten kok ya kesetan. Kepaten susah ya. Lah kuwi piye? Lah kok alhamdulillah. Mati lho le aku. Alhamdulillah. Sakmenika sampun kapundhut. Lah kalau kapundhut kok alhamdulillah diutang piro aku. Wonge sing nyaro Jek. Gawa ning nggonku Mangan. tak mentik. Siar. Siarno. Baik saudaraku semua yang sudah hadir. Malam yang sangat luar biasa. Hadir di tengah-tengah Anda salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Artis Kowe iki MC mah cengengesan. kowe ganggu MC itu. Ora ganggu piye wong kowe iki lho malah kleru kok. Guyu ki oleh Mas, ning aja dawa-dawa sithik wae. Sementing kata-katane pas. Oke. Aja dawa-dawa sithik. Oke, malam yang sangat luar biasa saudaraku. Tak panggilin salah satu artis Indonesia. Ada siapa dia? Artis cowok kebanggaan Jawa Timur Indonesia. Aduh kaget aku. Kowe biantar biasanya ra ngono. Kancene aku maksimal dina iki. Gara-gara nek wong loro iki aku maksimal dina iki. Siarno dhewe, metu-metu dhewe. Ya aja ngono. Lah kowe ora tau tumanto artis metu dhewe siarno dhewe. Kuwi jenenge artis ra kajen ya kuwi Wis, kok. nekat. Artis kok kropel. Ya ora ya kuwe to men kok. Lah iya, mantuk lah aku. Ya aja kok. Ora wong urung bayarane. Iki kok malah mbok cetakno nyapa. Ancen yo Aja jujur nemen-nemen. Aja dawa-dawa, aja sithik-sithik sedengan Mas. Nah. Oke, baik saudara kesemuanya. Anu mikir apa? Mikir salah. Cek niki mike kleru Mas. Kleru. Oke. Nah. Saudaraku. Kleru. Anu nyuwun sewu ketinggalan niki MC sing nate kesantet niku lho. Tak tapuk tenan mik penak Ya, iki ya, iso ngono, suaramu mbok cilik-cilikno. Kasih aplaus yang meriah untuk artis kita. Ada Ca Dodo untuk Anda. Akhirnya ngesakno wong-wong. Sik tau lah kok blunus nek popone to Mas. Lah piye to pesenmu Lah, piye? piye? Ya kayak musik sithik-sithik mah modit men sampean. Oh, kendang. Kendang. Oke, kok kono. Ca Dodo. Kita sambut ada Ca Dodo untuk Anda. Duten, ketek gendut, ketek gendut, ketek gendut, ketek. Kendangnya nyemoni. Ketek. Lho, karo mlili, karo mlili. Men ngece wong Mas. Ngelokne ketek karo mlili ya Bintang ada. tamu kok bondo ketek genduten. Sing genah to Mas. Langke to, napa pantes to ngene iki ketek? Ya. Lah apa? Lah apa? Kingkong no. Ketek sampeyan gak ngentekno wit. Kingkong ngebleki kowe kuwi. Nesu. Ora Kire nesu. lelaki penghibur. Gak lentes. Gak Kalau aku lesu. laki-laki apakah penghibur bisa? Ini kan guyu. Neng guyu ketok Mbak Niken luar biasa. matane. Iki lho. Oh lah niki to. Aku ya kayak tepung. Laki ngerti tepung kanji lagi kenal. Ayo. Ayo Mas. Yuk. Kita sambut. Iki lho wonge. Ayo, tak Ya. gendutan. Tak gendut. Come on. Huh. Tangane Mas. Yuk. Aku bocah. Wes rungono. Oh, enggak. Satu lagu buat Anda dari Timur Tengah. Timur Tengah kok. Oleh. Arab. Bapak-bapak ibu-ibu ingkang dereng nate ngertos gajah dirawe. Lah niki gajah dirawe apa enek to piye kok sek-sekan. Wong gajah iki kulite kandel mosok-mosok gatelene apa ana to, Sok? Ngono nek nesu. Lah kowe yo ngono kok, Sok. Ngono ki menghibur biasa. Aja ngono. Bisa nyanda kantor kecamatan. Lah iya. Putra rames saya rasane kok, Sok. Itu ngono. Ayo Mas. Dentak dung. Ayo. Hek. Aku melok to sate. Wes aja ganggu. Oh, melok sate ya. Wala al intalikinta wa inta Apa ya? wala al intalikinta wa anta Alah, piye? likinta wala al intalikinta Kurangin lah, Mas, wa ya. inta Ya, orang kurangin. likinta wala al
Pangapunten ingkang kathah Pak Bupati, ngapunten ingkang ya Allah. Kita keliru gowo dagelan kita ya. Masalah Bisa ning Bojonegoro FYP. teko nganjuk ado-ado kok trimo. Lah kowe apa iso kok geget. Natap tenan mu ngawur. Natap tenan ya. Aku dino ki maksimal kok. Maksimal ning Orane wong loro ki maksimal. Ora. Lah apa iso nyanyi ngono kuwi? Mundil, Musik muntil-muntil bedakmu. musik. Yo. Kayak mau. Nah, iki lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kayak Bang Roma. Spesial buat Anda semuanya. Walakin nadinna ginta laginta. Walakin nadinna apa tuh? Penak tenan atau Kowe ki ya padha sami mawon. ya ora. Ya padha walake legit lagi. Tapi kan gerakanku ngene. Lah ngene tapi kan kata-katane Lah padha. timbang saiki sing rindu siapa? Rindu bojone uang. Aku iso nek kuwi. Wong rindu bojone uang kok padha bangga. Lah kudune digawe piye? Yo dileh sing apik ngono. Contone. Rindu siapa? Rindu dengan dagelan. Loh, ngono kan. Mana terus nanggap akhirnya. Oh iya. Oke. Ini kan milik siapa? Ini kan milik Mas Akbar. Aku Kiku barang ini lho. Ora aku tegese hari ini maksimal ngono Mas. lah ya kaya Maksimal terus. Aku tenan ngerti sampean karo ya Allah, eling nom-nomanku biyen. alah kemiren we. Cek kemire nyapa to? Lah aduh no jangkauanmu ya aduh. Aduh piye? Lu Mas Akbar ini kan normal kok. Lho. Lah sampean iki manusia gak urut e. Lho. Iki ngece wong Mas. Ora ngece. Ini Mas Dodok ora normal. Kasunyatan. Kenyataannya piye, Mas? Lho nek wong normal niku kepala, Kepala. Gulu. awak, sikil. Sikil. Lah nek Mas Dodok. Lah niki bar kepala bablas awak gulune renek kok. Kudune nganggo gulu nggih pantes-pantesan. Mas, Eh? sampean nyawang tenanan, Mas. Lha iki gak gulu Iki iki. gak ketaran kok. Ketara yo apa ketara lho ketara. Kaya pantes-pantesan tok. Pantes-pantesan wong ki yo Nek duwe gulu diceluk penak celun. met to met. Dalem. Loh, ya aku yo padha. Ora. Piye? Dok. Dalem. Lah kok awake katut. Iso kowe muter ya. Ya dadak. Dalem. Sepurane. Iya, Pak. Kakean gaji. Ya Ya, kuwi omonganmu lho. sing cetha nyanyi ora pas lho. Nggih. Mbok yo iki enek bintang tamune. Pripun sing diantu-antu nggih niki. Nggih. Kono. Mulane mbok yo dijengkarne. Nggih. Mboten napa-napa, Mas. Sambutan. Ngoten nggih. Yono, los. Oke. Bebas berkarya. Yo. Weh, Met. Beda. Aku ora ngerti nikan iso kinyis gimplah. Kayak Butuh gule. Kimplah itu tuh gule. Baik, Bapak Ibu hadirin semuanya berbahagia. Lagi adik-adik bareng. Adik-adik dan adik-adik di sini yang juga bahagia. Langsung saja tak panggilin artis cantik yang sangat istimewa. Artis yang mempunyai tanggung jawab kepada keluarganya. Lah dalah. Artis yang mempunyai tanggung jawab kepada saudaranya. Artis yang mempunyai panjang kaki 7 km. Wah. Dan artis mempunyai panjang tangan 5 meter. Siapa dia? Ya mesti sing sambar bledek ya. Kowe iki lho teko. Ayo disambut. Yo tak panggilin artis cantiknya Jawa Timur, Indonesia, Asik dan Kediri, cow. Yo sama-sama kita kasih plus yang beri untuk siapa lagi kalau bukan si cantik. Ya. Nih. Nini pele. Suwen we. Niken sali lali ta we. Niken. Salidri. Kontindri. Soalnya saiki niken akeh. Yo, gono malah nik. Hotel dan tiket pesawat murah? Mau! Diskon tiket pesawatnya bikin dompet rileks. Diskon hotelnya bikin dompet happy. Cuma di Booking sekarang. Niken Saritem. Kita sambut Niken Salidri.
regane klopo ijo. Artine bejane suk yen duwe bojo. pantun nek. Met piye met? Apa kok takon aku? Iki lho nek Mbak Nike. Aku anane aku nggak menjauh. Kowe ngerti? Kenapa? Aku wis gak ngarah duk to. Kok gak ngarah Aku bagaikan kodok merindukan bulan. Iya toh? Aja ngono ya, aku wis di bojo. Alah, bagus. Kamu serius gak mau sama aku? Alah, serius apa? Kok sok fitnah ya, sok goblok ya? Ya, Seta. ya piye kita? Sing menang. Galak betul, Mas Dok. Zaman ancen garangan cok ira ndok galak nggara wong wedok. Saking pundi niku? Dari Madiun. Berarti mau piye ki mau omonganmu? Gelem ora tenan eh? Kok kono piye? Cemburu. Oh. Cemburu. Ngomong ya ngomong ngono lho. Alah, aku berbisik-bisik. ya tau tak Ono ono karo nyepele sampean Mas. Nyepele Iki jenenge. apa? Iki jenenge musuh dalam selimut Nek. iki. nek nyen sewu nek kono mau ngejak duet apa dhewe terus no kuwi kurang tepat. Wah, Terus tepatnya apa? Tepatnya ngene lho. alah. Ancen siluman ketunggeng cok iki tere tanduk rese tere. A minor Mas sih. Padha iki. Lho Mas Kok sampean. ya berkah aminor barang. Sampeyan iki wong lanang iki kudune bres karo ngono wis ora kena. Nyejar ben koyo Iki jenenge combe to sing. Ora ngerti keadaan piye kuwi sing ditenteni sapa. Iya, ora aja. Meneng sing delok iki lho ngenteni iki karo kene. Lha kok malah garangan. Apa iki saknyatane tresnaku ya among kowe wong ayu sing ana ati Bajingan. kok adur ora Aku wae ora wani. Mas sabar ora wani ngono kuwi lho. sabar Mas sabar Aku wae ora wani. sabar Bocah lono, Dok. Bocah lono, Dok. Pak Bupati Eh, piye to bakal nek diatet-atet lah timbang Kowe kurang ajar. lah timbang terjadi perselisihan ojo terlalu ngono kowe ora ngerti rasane Mas Akbar Apa? Kaya gendong gabus, penting. mangano Penting ora kaprah kok. awake iki lho Mak iya ta Iya. lagi ngono wae iki wis iki aku apa to ya tujuanku Piye? siji Piye? membuka mata Buka mata piye? biar mempertimbangkan lagi Kok iso? bahwasanya di bojo seniman tur meneh sinden larise kaya ngene iki abot sanggal ngono lho bar Lah kok ngomong anu kurang ajar. Iki yo sabar Mas weh Bah, ya ampun, kuwi tisu apa wong to, Jan? Keleyang. Ora rasane kok. Kaya tisu basah. Lah yo, pikiren neh lho, Nduk, ya. Pikiren neh. Kok apa meneh nek sing apa meneh becek apa buah? Heeh. Ya toh? Heeh. Sampai nang gone wong duwe gawe. Iya. Kok ora nek ajine. Kok iso ora nek ajine? Piye? Sepeda motor sapa ki? Parkir. Kula, Pak. Lho, lah kok kuruwi sapa? Oh, kurang ajar. Sabar, Mas. Cocok kres. Sabar kok. Kiai pulang pergi weh. Ora wanine karo caci ya. Ya. Kok kowe tuwek kok cilik kondi kok iso. Ngejak poli Ayo. Ora apa-apa blangkone kono remu awis to Mas ngono. Aja. Jajal terusno kaya Ora apa? guyon-guyon. Terus. Wis aku tak ngerah-ngerah kene. Yo rene lho. Ngene lho. Mas iki hanya anu ya, fiktif belaka. Fiktif belaka. Oga kenyataan. Siap. Misalnya sampean dadi Mas Akbar. Terus mesra karo Mbak Niken. Oke. Mamane bayangno dadi aku. Oke. Iki apa kayak ngene-ngene barang. Wes bener ngono. Wis to rasa gila. Anggapan aku Akbar. Kamu jadi Mas Akbar. Tapi Mas Akbarku tinggi. Ya. Lah ini cetek. Wih, anu. Pertama kali Pas saya diabetes. cuma coba-coba. Kowe kaya jamu tetes e. Wong arep roman kok ya. Roman, sampean dadi Mas Akbar. Tuh, aku kependekan jarene Niken. Oh. Iya, kamu kependekan. Ya masalah. Kamu tuh laki-laki punya banyak akal. Yo, siap. Ya ngene dong. Oh, pengen kita dhuwur. Nggih no. Kerja sama. Masuk. Wong ayu tresnamu kaweri
Tresno kok uri. Dodok iso tenanan iki piye? Kandhane aku mung digendong ya ngono kok. Iso bocah iki sesuk aku kok malah wedi. Kok nang kowe. Joh. Aku kok mambu aku layan. Lah, nyapa? Persneleng kuwate mbok ngene-ngene. Kowe ora persneleng ya, Le. Kuwi sing jenenge nil korek ya kuwi. Persnel. Persneleng piye to? Wong ayu. Kene Mas Dodok. Wong sak pira, Mas? Sak meter. Di sawang dijel kaya apa? Wong ayu tresnamu kinaraya tamba susatra ning batenku Wong bakar Wong bagus ora ngomong. hatimu ya nek sindan apa dipangan tekek tresnaku tulus rening kalbu senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal serna kentalku kok kompong ta rasane mau nih gak ngene Ora apa-apa wis kopong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Pak, ngeterkan paket, Pak. iki ganggu setan sok iki paket dari mana dek Ladalah. Lazada kok Lazada. Lazada kok ya darene lo tanggapan kok iso Aku kowe dadi anu tuanku. Aku dadi jaran. lah kok Rekoso mentok. Jaran kok kayak babi. Lho lho. Nikan ya ampun Nikan kalau ngomong suka bener deh. Aduh. Oh. Kekerasan dalam rumah babi. Kayak babi. Kamu tahu nggak? Kayak babi pink. Kamu tahu pakai enggak? Iya. Lagi iki. Kowe ora babi ora? Karo. Suarane piye, Bab? Suara. Ya pilo. Ya kuwi. Kowe terus alasan dadi apa tau pajak ya bebas ya ta. Bebas pajak bebas ora ketilang polisi tapi Babi. Ora apa-apa penting selamat. Tapi kan babi kan nggak gampang dibeleh. lho piye lah nek wong dem-dem kuwi Ora enek ngene kok yo. tapi yang tekno iki Ora niki ngaturin apa Mas? Mas anu. timbangan Woi, Mardika mawon, Mardika Oh, mawon. merdeka napa niki Apakah ada datake? permintaan Belum ada. Kang Mas Kan? Raden Belum ada. Mas Akbar Panggilan Syah panggilan Alam. sayang Kang Mas Belum ada. Raden. Bebas mawon, Dik. lah nek aku Sing lho ya kene. nyun sewu Mas Pripun? lek kula panggilan sayang mbek bojoku ya Umi karo Abi Lho, gayane. lah kowe apa panggilan mbek bojoku sing dibadhok kaya arang-arang kaya Umi Abi. lah kowe panggilan sayangmu apa Ya kare aku to. lah nek mbek bojomu piye kowe Aku biasa rene berat aku. Kowe ngono kuwi jenenge budi sewe enggak boleh. menjatuhkan bojo Lah, dhewe emang kalau yang bagus apa? Apa yo yang ngono kuwi. Terus Jawaban helm. Yang ya dalam sayang. ruwono mek, ruwono. sayangku Astagfirullahaladzim. aku wis kudu nyipok iki rasane Masa tulungi ken. Kita kelainan ke sayang Lah yo Mas. ayo cium sayang Iki apa to? Wis sak paten iki kan. Aku malah geri. Mas Akbar tadi tuh aku tuh hampir dicium sama komet loh Mas. Siapa kamu? Dicium apamu? Masuk Dia mau dicium pipiku. Bres Mas lho bocah Anu Mbak, anu. Masa toh, masa aku dipegang tanganku gini-gini terus aku mau dicium gitu. Dicium-cium gini? Heeh. Mas sama dititring ngene Apa? cengki kowe Mas Sampe mau di piye, Dik? Dicium-cium gini. Gini. Heeh, cium alah kono gitu. dhewe ngedek ae kok Alon-alon jembar le. Yo suwe nek sing ciut meja biliar. Ya ora. Betul. Lho kowe betul kowe jare sengkulu. Lah ya bolone sapa to? aku boleh dewa Bal tuh. Ayo mau menghaturkan apa di Niken? Menghancurkan. Menghancurkan. memang cinta Apa ya? Ah, Apa? bebas nek jenengan Bebas. nyanyi, wow wis jan. sampean anggere nyanyi wah piye mriki pun seneng sangat pokoke Nggih. Oke kalau gitu. monggo Napa Mas? Lintang Asmara. Lintang Asmara. Terus ada lagi? Apa neh? Sampun niku mawon. Lintang Asmara niku mawon. Lamunan. nah menika Kang Ajeng nyun sewu. Ngersake napa Bapak? Suara terbanyak. Lamunan. Nah, suara terbanyak langsung judi. Iya.
Judi piye to kok judi gitu. Iki ngawur. Aku mbayangno Monggo, Niken Mas. Salindri nyanyi. Lamunan ya. Nggih. Judi. Mas Markaban. Heeh. Wes lah. Iki sing pengendange iki ora sapa ya jenenge? Subeki. Apa gak mantan bojone Mbak Nela kaya udu kok ya. Pokoke tak sotek iki anu kafe kok iki. Dudu wong kuwi Sukri kok. Apa lagu sing terbaru iki? Oke. Iya. Bareng bersama Asta Beratanya Indonesia. Wasai. Ayo Cak Dodok. Goyang kembali tipis-tipis bro. Sing duwe ayune sak Indonesia so.